rame-rame suarane kepirang singkat tebian lamat-lamat ning awang-awang kesilir kenang angin gunung lakari lakuning badan alus sedinane badan siji susah hati kesenian kabudayaan jasane tapi lumayan kali seni kanggo hiburan sing maksud yang rapetakan wong maduluran panitia bakulut tambi sing maksud yang rapetakan wong bebaturan ngaturaken salam kang desa sepuh desa tambi dewe terus sarang mamaku tambah kedik sarang panitia babu tambah kedik mama kuncine kang adik sarang masyarakat tambah kedik sedaya si tumut hormati sugeng rawuh kangge mama puput sareng bapak yayan mamayan bos abasel sareng bayuli anaknya mama kunci kolongnya keding sugeng rawuh kangge mama kunci mimi kunci buyut depok ya kahati sareng babe cakwan posing acilit esukna kira sore naki Pak Guru Ali kang dita kira godong esuk mikir sore mikir kang dipikir Mama Santi kadang-kadang papa yang bos abasel ajaran sareng kang wadon bos warna baja Mama Santi singanan Saudi dewe galing mangkadehan wong eling mumpung ning donya janut tuki ngumbarang nafsu semantap kedung ragane sing ketempuan matur kesun kangge Mama Arumi sing da wilayah Tambi Dengewe layung sore pada besu katon bae masak lebat Mame Arumi sing da wilayah dewe sarang babe cakwane koding minangkana bos sing cilik dewe Cirwang jebak jadi tulis kegawai janji ada tema Pak Guru Ali digawa mingin Mama kunci mini kunci bui tambi
kembang duren ayo batur pada enak isun sininggia datanangling lenggah teng telatai giri kedaton iki wonten gumrudugening sema gumrudugening tamu umpame mboten sawon iki Sang Hyang Ananjaya Anomania Senggono kados pundi Sang Hyang Ananjaya isun kang dingin dugining Gunung Ijen nepati janjine saliramu nepati janjine panjenengan konon badhe mlebu agama Islam pasisun dugining telata Gunung Ijen panjenengane mboten wonten teng panggonane ical saking panggonane kados pundi wartane kados pundi kabar beritane niki grumudug tan palarapan panjenengan angan kairing maring asta wimojong Rangga Kusuma kelayan anu mreksa Srigala Hitam murid-muride panjenengan kados pundi wartane kados pundi beritane Syekh atoilah kaweruana maring saliramu aku sadurunge yen jaluk ampura jaluk pinampura kesalane sun janjine sun ora den tepati maring saliramu ya aku ya tak pikir-pikir yen aku mlebu agama Islam ning tlatah Gunung Ijen mengko bisa ngedadian ontran-ontran ribute pasukan Sang Hyang Naga Segara Kidul uga Dewi Rengganis lan Dewi Ningrum mulane aku ngulati banyu bening kang kenayuake kaya mengkono mau akhirnya aku ical saking panggonan merenung yaiku tapa berata luruh petunjuk kang bagus ngendi telatah kang tepat kang bagus isun mlebu agama Islam saiki tak pilih telatah kang bagus kanggo aku mlebu agama Islam ya ora ana liyaning tanah Jawa iki yaning kiri kedaton sakatuila oh kaya mengkonon mau Sang Hyang Ananjaya ya rapindo gawe sakatuila saiki awakmu mlebu agama Islam iku karepe awakmu dhewe apa didorong-dorong ning batur lan ning kancabala atau ning santri-santrine awakmu ning murid-murid awakmu apa kehendak pribadi ya kehendaki aku dhewe setelah aku melajari murid aku murid kesayangan aku kang wastane Rayang Jaya Wiseso pengene ya gelandangane bangsa ning jin ning tanah Jawa endi anak padepokan perguruan persilatan endi ana wong sakti mandraguna den tandingi den pejahi tapi saiki murid aku kang wastane Rayang Jaya Wiseso iki dadi bijak lan alim pangandikane akhlake tambah bagus iki setelah tak pelajari maring aku iki mlebu agama Islam konon den takuni maring aku Wiseso jawab mlebu agama Islam ngikuti jejake Jeng Rasulullah Kanjeng Nabi Muhammad Rasulillah iya Jaya Wiseso saiki ya wis lawas mlebu agama Islam melu ning Rayang Jaya Darmadine
melu ning Dewi Nawang Wulan Nyadine, melu ning kakange yaiku Eyang Lawu atau Yang Joyo Menggolo. Kaya mengkonon mau putra-putrane Astadewa iki kabeh wis mlebu agama Islam, tinggal Bapa Astadewane lan Ismaya Kertomenggolo ya durung mlebu agama Islam. Ngomonge dheweke dadi penengah karo Laut Kidul. Kaya mengkonon mau, tapi aku iki alhamdulillah angsal hidayah saking Dat Sang Pencipta kang sipate Rahman lan Rahim. Awakmu wis ngerti kaya mengkonon iku primen perjalanane Ananjaya Senggono ya Hanoman. Aku ya wis melu-melu ning Rayang Jayawisesa. Kadang-kadang aku ya belajar ning pondok pesantren Seribu Masjid ning ujung kulon ning Asim Bahadur. Oh ya bagus. Yen kaya mengkono ya bagus. Iki carane piben. Tata carane kaya apa? Yen aku mlebu agama Islam. Syarat-syaratnya apa? Syekh atau ilah? Iya wong mlebu agama Islam iku ya ora ribet syarate. Tapi kudu ngerti agama iki dudu dolanan. Kudu ngerti ning Islam iku akeh peraturan, akeh larangan, likaya ning agama liyane ya mungkin akeh kebebasan apa maning kang beli duwe agama bebas sekarepe dhewe. Ya aku ya siap mulane aku ngupahi tanda ning Rayang Jayawisesa sepeninggal aku sing Gunung Ijen isun ngupahi tanda godhong terate kang jumlah 11 ning tengahe dilingkari cahaya kuning. Maksude primen Anoman Ananjaya iku godhong jumlah 11. Godhong terate jumlah 11 kang ning ngesor jumlah 6 ning tengah cahaya kuning ning dhuwure jumlah 5 iku nggambaraken perlambang kang godhong jumlah 6 iku rukuning iman, cahaya kuning iku cahaya ihsan, godhong kang jumlah 5 iku rukuning Islam. Oh kaya mengkonon panjenengan nggunakaken simbol-simbol, nggunakaken perlambang atau filosofi filsafat. Ya kaya mengkonon mau singgar yang Jayawisesa yang ngerti sanajan aku ical sing panggonan Jayawisesa ya paham yen aku iku bakal temen-temenan mlebu agama Islam mung nunggu waktu kang tepat, nunggu genah kang bagus. Iya wis syarate wong mlebu agama Islam matine kang mantep, manahe kang mantep, lebetaken maring kolbu keimanane. Kaya mengkonon kudu paham ning agama. Agama iku awaludin ma'rifatullah. Awale agama ya kudu makrifat, kudu ngerti Gusti Allah iku ya sapa, Gusti Allah iku kaya papa, ora kaya papa. Kaya mengkonon laisa kamisli sayun, Gusti Allah ora bisa den gambar-gambaraken, ora usah dirupa-rupaken karena bling rupane apa-apa. Gusti Allah ana wujud kudu den rasakaken, ora bisa den deleng karo panca indra. Kaya mengkonon iku Senggono Anoman Ananjaya yen Tuhan iku ana wujude yaiku dudu Tuhan, dudu Sang Pencipta. Yen Tuhan, yen Pangeran, yen Gusti Allah ana suarane, ana wujude, ana rupane iku dudu Tuhan, dudu sesembahan. Kaya mengkonon Sang Hyang Ananjaya. Matur kesuwun penjelasane Syekh Atoilah, aku dadi saiki dinten iki detik iki siap
melebu agama Islam, ya mungkin oleh daya saking Dat Kang Maha Suci Sang Pencipta. Iya wis awakmu siap-siap melebu agama Islam. Syaratnya apa? Ribet apa beli? Serana-serana iku apa? Yen aku melebu agama Islam. Laka seranane laka syarate. Itikade kang mantep. Kang den lebokaken kolbu. Dudu sekedar cangkem. Tapi dirasakaken karo rasa mengko awakmu salaman karo isun baca syahadat tauhid lan syahadat rasul. Den sakseni ning Astawimojong Rangga Kesuma, den sakseni ning Putra Langit atau Putra Andalas Kusuma Wijaya Jagatamerta, uga den sakseni maring santrine sampeyan, murid santri sampeyan Hanum Rekso Sri Galaireng. Ya kaya mengkonon mau, mulane isu iki ngundang Astawimojong Rangga Kesuma, uga ngundang murid aku Hanum Rekso Sri Galaireng, putrane Sri Galamas kang ana ning Gunung Haludag ning Turki mau. Oh ya wis mengko ayu awakmu tangane mrene karo isun. Tempel tangan mengkone kaya mengkonon. Ya wis aku wis siap kapan bae detik kapan yen aku iki maca syahadat tauhid lan syahadat rasul. Iya wis mengko den saksine sekabeh para asta, para jawata, para sangyang, yen Sangyang Ananjaya iki detik iki dina iki mlebu agama Islam, ngikuti jenjake Kanjeng Nabi, nyebaraken cahaya kebenaran, ngancuraken cahaya kegelapan.
rasane ati wong demen beli mari-mari arep ngomong suna beli wani kuatir orang ngade-ngadeni Tris kepalang demen lagi sampeyan Anoman Sangyang Nanjaya putrane Dewi Anjani sampean bener-bener siap melebu agama Islam. Ya aku siap, sakatoila. Iya wis Sangyang Nanjaya putrane Dewi Anjani siap-siap ngikuti aku membaca syahadat tauhid syahadat rasul gojekana tangani sun kang teguhanan jaya ya siap sakatoila Bismillahirrahmanirrahim Asyhadu alla ilaha illallah Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah. Aku bersaksi Nabi Muhammad utusane Gusti Allah. Aku bersaksi tidak ada Tuhan, tidak ada sesembahan kecuali Allah. Dan aku bersaksi Kanjeng Nabi Muhammad Rasul utusannya Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wis kaya mengkonon mawawakmu Ananjaya wis mlebu agama Islam melu ning pasukan isu nyebaraken dakwah agama Islam ning bangsane awakmu. Terus awakmu mengko selama 40 dina 40 bengi belajar agama Islam karo Asim Badur
ning pondok pesantren Seribu Masjid kanganan ning ujung kulon. Mengko telata Gunung Ijen iku ya kosong kongkon jaga Anumrekso ya Gusti Syekh Atoila kados pundi jagan telata Gunung Ijen bokatan ontran-ontran serangane Ratu Rengganis Dewi Rengganis kalian Dewi Ningrum uga blorong pasukan-pasukan Laut Kidul Laut Selatan pasukan Baruna jaganen aja sampai Gunung Ijen drusak gangsak ning pasukan-pasukan Nogo Segoro Kidul. Siap Atoila. Aku Astawiwojong Rangga Kesuma saking Sulawesi wis nyakseni yen Sang Hyang Ananjaya mlabu agama Islam melu ning pasukane aku Muridisun Anumrekso kaprintah uga maring aku awakmu jaganan Gunung Ijen ajak kanthi den rusak ning pasukan-pasukane anak putune Dajjal anak putune Ajajil kaya mengkono mau Anumrekso. Siap Rama Guru, Popo Guru, aku bakal jaga Gunung Ijen. Rama Guru Sang Hyang Ananjaya medal saking panggonan warep sabda guru maring Syekh Asim Badur bab agama Islam, rukun iman lan kepriwe kang dimaksud iku makom ihsan. Iya kaya mengkonon jaganen kang bener-bener mengko dinawasa-wasi ning Putran Dalas. Iya iku Pangeran Kusumawijaya jagat amerta kang iki wonten teng pengrisun. Isun uga jaga saking gegana saking langit. Aku iki ya Putran Dalas Kusumawijaya jagat amerta. Ya wis ku kaya mengkonon kudu ngati-ati Ananjaya belajar kang teguh iku tanah aturan-aturan kang dinatur kang den tulis kalamullah kang ananing kitab suci Al-Qur'an lan sunah-sunah Nabi kudu den taati kaya mengkonon Sang Hyang Ananjaya. Ya aku sanggup naati perintah-perintah Gusti Kang Maha Suci Sang Pencipta kang sipate Rahman lan Rahim Sang Maha Suci. Sesembahane aku uga aku bakal ngikuti petunjuk-petunjuk lan hadis-hadis Nabiullah Muhammad Rasulillah. Ya wis ayo bareng-bareng memerangi keburukan, memerangi kegelapan Sang Hyang Ananjaya. Sudah dijodohne ya ada kata perkasa satria sendawa Arjuna tiran agawe pikiranku yang agawe pikiranku yang
jadi rang kulite bagus ning kalah kune iya asik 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 bagian Arjuna ira julu kene monggantang manis yang dipandang mesa ake wong wadon kesengsem Arjuna ira satria ganteng bagus temen rupane sampak baik ngerane wayang senangen yang sudah dijodohne ganteng jaga perkasa satria sing pendawa Arjuna ira agawe pikiran puyeng agawe pikiran puyeng sikap kinau asik kanggo sing lagi nonton kita goyang najan ireng wonge tapi ganteng rupane senajan ireng kulite bagus ning tingkah lakune bagian Arjuna ira julukane wong ganteng manis yang dipandang mesem ake wong wadon kesengsem Arjuna ira satria ganteng bagus temen rupane sapa bae arane wayang senengen yang sudah dijodohne alah alah iya ganteng gagah perkasa satria sing pendawa Arjuna ira agawe pikiran puyeng agawe pikiran puyeng Sampai di sini dulu. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.